pertama kali kita iki enek sing anyar iki. Enek sing anyar iki bener iki. Sing anyar saja dari manggone ampek pae. Terima kasih Bun. Dari Bu Widi. Terima kasih Bun semuanya. Langsung dipakai traweh traweh. Yang memberi sajadah mendapat pahala. Seperti pahala saya. Selama sajadah ini dipakai terus, ibu untuk pahala terus nek dipakai sajadah. Oke, amin. Doa ana Bu Widya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Bu Widya rezekinya lancar, sehat selalu, panjang umur. Awet muda dan cantik. Awet muda dan cantik. Kiwes, kibak kene wis sampe wis mepet terus sampe komat. Yo wis sampe. Pake dadi tukang imame ini. Imame Allah. Musola An-Nur. An-Nur. Musolane Bapak Kyai Jilan. Kita berangkat dulu. Let's go. Ratain aja. Ayo, Pak. Pak Epi lagi kena anak keren. Lagi bener. Ayo Pak, ambune ati soker. Ambune. Apa sih yang kerja? Batang sampai kan gini. Yo, sama. Engkong lewati om Mbak Damis guys. Iya guys, engkong nanti tekan kono, ulonan kono, ulonan di. Nanti sekarang main laga riba. Ji, nan. Weski, aku tak OTBC, aku nak wes berterawah, aku melanjut tong vlog kayak kita. Nah, kita berangkat dulu. Let's go. Kak, ngosek dek, dek, nak tahu rumah lah kong, kong cerita, nak tahu rumah itu piye. Allahumma salli ala Muhammad. Tepatnya ngantuk rasanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo kaya dek mang. Kaya mas jas. Dek mang ngene.
Munyo wis gedhe Pak Epero leh. Salu piye yo? Salu sunatan. Kan lagek salat siji ngono. Piye sing lagek kan salat ke siji terusan terus keloro. Assalatu jami'ah. Yo assalatu jami'ah. Nek ngono yo iso. Alah, nek ngono kuwi. Salu sunatan fitri ya. Iso ya. Jare karo Pak E. Pak E jare karo iki nggih. Ngelio. Ora, solo sunatan fitri. Kowe iki nggowo sedo, Pak, nek dadi mami iki malah nek pengira sedene dicepno sitok. Mboten neh nek iki dicepone dibe. Eh iya, Mang, ape amin bereng leren mendhek sik. Sik digampang omongane. Kuwi wis bar, gak ngono iki Mas. Pak lah kek. Aku udah beli ini sih tenan. Jadi kek kono siji dek nang aku sing loro terus dikeki neh. Wis tuwek kakean butuhan mulane. Terus niate mah wonge yo ngebleng ya. Mak, kan nampo kak ning urung pate siap dek mang jene. Asline mang jas kon maju tapi nek jas nek dikon maju level dadi niki level iki. Level yo terdek. Lah mergo enek Pak Esa. Nama itu sama god. Nama itu sama god. Nama itu sama god. An ada is. Fahdisari. Fahdisari. Ramadhan. Adi sanati. Alhamdulillah taala. Siapa orang gue bucare. Masih di sisi toma namo. Alhamdulillah taala. Niat ing sun puasa. Niat ing puasa. Kayak Pak Emang. Niat ing sun puasa. Puasa. Pak E ae iki lho. Pak E balik. Nek Pak E aku ugur di doa niat puasa, doa niat puasa gak ge? Bismillahirrahmanirrahim. Krik. Nek mang lo piye? Samagadin an ada iwadi syari Ramadan. Adi sanati wardalillahi ta'ala. Niat ingsun poso. Tutuk nos dina sesu. Nutuk nos sedina sesu. Saking nekani Ramadan. Ulan Ramadan sajrone taun iki. Sajrone taun iki wadhu krana Allah taala. Ndundak. Nek mang ora enak ngene. Apa dijak ngono Pak Emang dadak ora enak mung kloten. Mone ndek cirikane apal ya mak ngene iki ya. Anggere pas wayahe niat poso ngono kuwi moro mbek Pake. Moro Pake terus nangi mama. Nawa itu bareng mbek Pake kok terus wong-wong nerokno ndekne ngono iki. Nawa itu. Sama godin ketemu kaya Pake ngono kuwi. Bareng Pake. Kaya imam kowe pengen ada di imam. Kaya Pake ngono pengen. Tapi pengen. Iya. Ngaji terus supaya bisa. Pak carane ben dadi kaya ngaji terus. Ngaji terus. Monggo. Pak, kondek ae mondok. Mondok. Sapa sing bayari? Lanjut, Teh. Kok kowe nek gandel, nek bayar kaya adik Bona. Kaya Mas Ilham adik Bona jering ini. Kamu nanti kalau enggak nurut sama papa, suruh dikembalikan di bawah pisang. Enggak mau, aku anaknya pohon pisang. Ngono nek gak nurut, harusnya nurut. Makan ya jam piro harusnya jam semono, gak boleh lebih, gak boleh kurang. Kulo kakek kuwi sapa? Kakek sapa? Ya. Sing kuwi apa? Kalau kamu gak mau makan, aku pulang ke Indonesia. Pulang. Kak pulang Indonesia kok aku sih. Aku ya ngantuk. Iki guys, awas mange. Sumu era umum, kipasnya gak neng kono dewe. Penak aku kena kipas. Wah penak isor kipas. Lah aku pengen buan tali itu loh. Saya tuai. Kebuan bu. Saja jaya kan, jadi gue turu. Nenek, aku angker banget. Subhanallah, kipas mesti ini. Sumu era umum mas sama, ayo yo. Yo ngantuk ibu. Bar pop, buka.
terus kakek leren sedelok mesti wis terawih. Weteng ki rasane bek iki digo jetat-jetit. Rasane pegel, guys. Berapa menit? Ndak pegel. Aja guys, kesuran dari ini terawih. Pertama kali terawih. Pertama kali terawih, terus cuma cerita-cerita semoga bisa lancar terawih sampai 1 bulan. Puasanya ya lancar 1 bulan. Amin. Dijauhkan dari anu apa suatu bahaya. Amin. Selamat puasanya sampai 1 bulan. Amin ya Robbal Alamin. Wes ya guys, kesurane iki mau jangan lupa di subscribe, di lonceng, dan like, comment, dan subscribe. Jalan di share sebanyak-banyaknya. Di bawah iklannya jadi cekin benak aku bayaran. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe channelnya Hani Nikma. Iklannya jadi skip benak aku bayaran. Hagih koyok ditonton ya guys. Minta supportnya. Iklannya jadi skip benak ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai ya.